Para sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantoro Jumat Wage 28 Januari taun 2022. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka wacan leksionari lelakone para rasul 19 ayat 1 tekan 10 kawaca ayat 1 tekan 5 lan ayat 10. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Sepiro suwene sinau supaya bisa. Nalika Apolos isih ana ing kutha Korintus, Rasul Paulus njelajahi tanah-tanah ing adoh kutha nganti tekan ing kutha Efesus. Ana ing kono Rasul Paulus kapethuk karo wong Kristen sawetara. Wong-wong Kristen mau ditakoni, "Napa panjenengan sampun sami nampeni Roh Suci nalika dipun baptis?" Wangsulane wong-wong mau, "Mireng wontenipun Roh Suci kemawon dereng nate." Pitakoni Rasul Paulus, "Menawi mekaten, baptis panjenengan ngangge wewaton menapa?" Wangsulane wong-wong mau ngangge baptisipun Nabi Yohanes. Rasul Paulus banjur nerangake, baptisipun Nabi Yohanes menika baptisipun tiang-tiang ingkang pratobat saking dosanipun. Nabi Yohanes sanjang dateng tiang-tiang Israel, supados sami pitados dateng tiang ingkang datengipun sak pengkeripun Nabi Yohanes, inggih menika Gusti Yesus. Bareng krungu katerangan mangkono, wong-wong mau nuli padha njaluk baptis ing asmane Gusti Yesus. Lakoni para rasul 19 ayat 10, anggone Rasul Paulus memulang kaya mangkono kuwi nganti 2 taun lawase. Temah kabeh wong sing padha manggon ing tanah Asia, wong Yahudi lan wong bangsa liyane padha krungu pangandikane Gusti Allah. Para sederek kang rahayu kang nampa sabdo pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sederek Rasul Paulus suwe anggone manggon ing kutha Efesus. Nalika miwiti pakaryane ing kutha iku kahanane wong Kristen sawetara ketinggalan adoh. Namung ngerteni baptise Nabi Yohanes lan uga durung nate mireng bab Roh Suci. Lan durung dibaptis ing asmane Gusti Yesus. Ana wong 12 kang nampani baptisan ing asmane Gusti Yesus lan nampa ganjaran peparing Sang Roh Suci. Sakwise iku sangsaya akeh kang padha melu sinau. Rasul Paulus memulang pasamuan kang kawitan ing kutha Efesus iku nganti 2 taun lawase. Pasamuan Efesus kang dadi cikal bakali pakabaran Injil marang kutha-kutha lan tlatah sakupengi. Para sederek warga pasamuan kang nampani baptis lare iku tegese wis sinau piwulange Gusti wiwit cilik. Lan nalika arep pratelakake pengagening pitados utawa sidi, ana kelas katekisasi pencawisan. Seminggu pisan ketemu paling ora sajrone 6 wulan. Suwene anggone sinau iki kalah adoh menawa dibandingake karo pasamuan ing kutha Efesus sing saben dina kawulang dening Rasul Paulus nganti 2 taun lawase. 2 taun iku suwene Rasul Paulus memulang ana ing kutha Efesus. Prayogane pasamuan bisa sinau saben dina. Ora perlu ngenteni wektu mung nalika ana kumpulan pasamuan, nanging bisa katindakake ing omahe dhewe-dhewe. Ora mung nalika pencawisan arep baptis dewasa utawa arep sidi, nanging anggone sinau
iku tetep terus ing sak lawase. Srana mangkono uripe pasamuan bisa tumemen santosa. Amin. Semoga wonten kalih tuntunan kangge nyuraos kang kapisan mekaten. Sepinten dangune panjenengan sinau sabdo pangandika lan menapa panjenengan sampun rumaos cekap lan bisa. Kalih menapa pasamuan Kristen butuh model sekolah kados dene pondok pesantren. Wiwit tangi ngantos turu terus sinau supaya wiwit lare murid-murid iku bisa sinau luwih suwe lan luwih akeh. Monggo katuran nyuraos. Lan kita tutup kanthi ndedonga. Duh Gusti, mugi kawula saged langkung mempeng utipasinaon bab tata gesang nderek Gusti. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan mugi berkah sosih rahmatipun Gusti ingkang tansah nuntun ing pasinaon gesang kita nderek Gusti ing selaminipun. Amin.